Alhamdulillah, alhamdulillah. Posone wis entuk pirang dina iki? 10. Pokoke ngono alhamdulillah urung tau bolong ki alhamdulillah. Pokoke nek iso full ya kan posone terus eh wis wis blonjo burung Kang. Gung. Poso iki lah fokus poso sih iki. Blonjone urung iki. Gur nukar duit anyar yo gak uman bolo. Ki yo kayaknya duit anyar ki piye ki. Pokoke foto iki kayak neng ditanya aku neng edit kawak yes piye war ya ora tau entuk pokoke sing penting posone lancar oke lah bongke sip